Aku, Diah lan Niwayan Swasti. Weruh Diah tanpa dadak mengo mung saka swara lan logat basane sing pancen khas. Aku wani mesthekake kang takon mau Swasti. Jangkepe Niwayan Swasti. Esuk kuwi aku lan kanca-kanca mahasiswa nunggal jurusan nembe praktek gawe sketsa. Obyeke Kraton Surakarta. Aku gedhek. Wingi dheweke uga bolos kuliah kajian seni. Semaurku. Sautara tanganku terus ngubahake pen drawing gawe coretan. Aku njupuk angle rada mojok lor wetan. Saka posisiku aku bisa nyawang kanthi cetha abdi dalem wadon tuwa kalung samir abang kuning lagi timpuh ijen. Caos sajen ning sangisore gupala sakembaran ngarep kamandungan. Kukuse menyan gembuleng nyebar gondo wangi-wangi aneh. Swasti njejeri aku. Lungguhe goreh. Ketara sirahe bola-bali nungkul tumuleh kaya ana sing digoleki. Pitakone setengah bisik-bisik. Kowe mesti ngerti, Niu, kena ngopo Diah rong dina iki ora ketok irunge. Jujur, kekuatirane Swasti mau sak temene uga tak rasakake. Aku, Swasti lan Diah kekancan raket. Saka jenenge gampang dibadhe, asale Niwayan Swasti. Kenya ayu mripat bralak iki saka Buleleng, Bali. Dene Diah komplite Siti Mardiah, prawan jilbaban melankolis asal Bejijong, Mojokerto, Jawa Metan. Aku dhewe Sui Nio, anak tunggal asli Solo. Aku wong telu mahasiswi saangkatan kang padha-padha ditampa ning jurusan seni murni saweneh Institut Seni ing Solo. Ora rinasa 3 taun mungkur cepet. Puji Tuhan, kuliahku lancar. Semono uga Swasti lan Diah. Saiki aku wong telu nempuh semester 6. Kekancanku tambah kelet. Ngungkuli sedulur nunggal welat. Kawitane aku, Swasti, Diah padha dene ketarik marang kewasisane siji lan sijine. Swasti wasis mainake unsur pencahayaan. Sisi gelap terang ing saben coretane ndadekake sketsa karyane dadi urip banget. Aku dhewe condong nyenengi garis-garis lembut nanging berjiwa. Takoni, aku pancen akeh kapengaruh aliran lukis Cina klasik. Dene kekuatane Diah dumunung ning detile. Aku isih kelingan rikala gawe sketsa penguripane masyarakat sak pinggiring Bengawan Solo kanggo njangkepi tugas. Aku wong telu njupuk obyek padha. Prau tambangan kebak penumpang. Dia sengaja nambahi asu gering ngadeg ning pucuke prau. Ilat melet-melet. Matane jelalatan nyawang ulengane banyu Bengawan. Ora jenjeme si asu kuru kaya bisa amakili kumesaring atine penumpang prau sing saben-saben oleng kasempyok dresing ilining banyu kali. Karyane Swasti ora kalah endah.
Dheweke nggambarake ujung ngarepan prau padhang kesorot srengenge esuk. Sautara perangan mburi katon remeng-remeng. Sinungkup ayang-ayangan rungkute barongan pring kang tuwuh ing sapinggire bengawan. Kesane pindha prau misterius kang muncul saka petengan nungsung pepadang. Sedenge aku luwih milih sudut pandang saka perengan rada dhuwur. Posisi tukang satang tak gawe ngadeg ndoyong mengarep cekelan satang. Tumrapku, satang lonjoran pring kuwi mujudake simbol kekuatan. Kasil orane prau tumeka sabrang nempuh dresing iline bengawan gumantung sakwutuhe marang wilah dawa kasebut. Beda-bedaning keluwihan ing antarane aku, Diah apa dene Swasti kanggoku mujudake berkah. Aku wong telu blak-blakan padha dene belajar marang siji lan sijine. Kalebu kupiya nemokake sipat-sipat sing padha ing antarane akeh unsur kang beda. Toleransi, istilahe jaman now. Ya kuwi sing banjur nyawijekake aku wong telu saksuwene iki. Swasti ngadeg. Kertas drawinge ditutup. Ayo melu aku niu. Pangantake. Yang endi? Tanganku isih uthik gawe parab cilik ning ngisor gambar. Tondo sketsaku wis rampung. Goleki Diah. Tanpa ngucap, aku njrantal nututi Swasti sing disiki mlaku njupuk motor ning parkiran. Diah mondok ning jeron kampung. Lumayan adoh saka sakmburine kampus. Jane akeh omah kos sing luwih strategis. Kejaba bangunane becik, mapane ning sakpinggir ratan gedhe. Caket kampus pisan. Piro sewane? Ora bakal sanggup tak bayar niyo. Ucape Diah wektu kuwi. Dheweke bloko mung anane saweneh seniman patung tradisional. Durung karuan sesasi pisan karya patunge, replikane, reca-reca utawa relief candi ana sing nuku. Ning desane Bejijong candi pancen sumebar pating trecek. Tekan pondokane, lawang kamare Diah inepan. Nitik srandal jepit selen sisih ning ngarep lawang. Mestine Diah ora lungan. Lawang tak duga setengah mengo. Sirahku anguk-anguk. Diah kang lagi lenger-lenger ijen ning sentong mengu. Dikintil Swasti, aku terus mbludus mlebu, lungguh ning pinggiran amben peturane. Wis tak kira, mbuh sesuk, mbuh sok emben, kowe bakal mrene. Kandhane Diah mbagekake aku sak kloron. Aku ra sranti nunggu sesuk. Apa maneh sok emben. Kowe wis 2 dina bolos. Aloke Swasti. Aku dhewe durung kumecap. Panggraitaku mosik. Kaya-kaya ana kang owah ing kamar iki. Kuwi tiwas kebeneran. Yen kowe teka, sok emben mesti ora petuk aku maneh. Swasti mlolo. Mripate sing bralak dadi tambah bunder. Apa maksudmu? Celuluke. Diah ora semaur. Tangane ngranggeh kertas lempitan ning dhuwur meja diulungake Swasti. Bareng kuwi aku njelih ngeget. Diah lan Swasti njondil. Iki ucapku kami sol-solen
karo tudang-tuding gendeng kamare dia. Gedhe kuwi wingi-wingi isih katon nyeni dikebaki sketsa-sketsane dia. Kepara aku dhewe uga swasti nunut majang sawetara karya-karyaku kang paling becik. Saiki gedhek mau kothong mlompong. Nam-naman iratan pringe sing sakawit ketutup sakmengko katon bolong pating cromplong. Suasana kamar malih dadi surem. Ya owah-owahan iki sing mau tak rasakake. Dia ngresah, mripate mrabak. Kowe weruh kae. Janggute diobahake ngarah tas loro ning pojok kamar. Salah sijine isi kabeh sketsaku sarta karya-karyamu. Tas gedhe sijine isi pakaianku. Sambunge groyok. Aku lan Swasti adu pandengan. Layang sing kok waca kuwi saka bapakku. Dia ngelek idu. Aku dikon mulih. Wong tuwaku ora sagung ragati maneh. Saiki kowe ngerti kenapa aku rong dina ora ngetok. Swasti prembik-prembik. Lambeku kaya kemunci. Tan kuwawa ngucap arepa mung sak limah. Mumpung kowe mrene, najan abot aku kepeksa njaluk pamit. Sok mben aku bali nyang Mojokerto. Sambunge dia. Ora, sautku. Lega. Akhirnya aku bisa ngatasi gurungku sing seret. Dudu maksudku arep gondeli, apa maneh nglarang kowe mulih. Kuwi hakmu. Sing aku ora rila yen kowe nganti medhot kuliah. Ucapku teges. Dia gedhek. Aku ora duwe pilihan maneh. Wangsulane lirih nglentrih. Loh kang nyoba diangtet kawit mau ora kuwawa netes urut pipine. Aku menyat mara nyedak. Sirahe sing tumungkul tak dangakake alus. Sawangan aku dia. Saksuwene kekancan aku durung tau tumon kowe nglokro kaya ngene. Aku yakin isih ana solusi. Aku kudu realistis Nio. Kasunyatane dalanku wis mentok. Yen aku nyelaki padha wae ngapusi awakku dhewe. Jawabe mingsek-mingsek. Suwe aku amem mikir. Ukara paling pas kang bisa tak ucapake wektu kuwi. Ya mung kanggo panglipur. Aku bisa memahami keputusanmu dia. Penjalukku menawa akhire pancen kudu pepisahan, ya kudu kanthi becik. Ora kaya ngene iki. Mula yen kowe isih nganggep aku lan Swasti kanca, aja kesusu mulih. Srantinen rong dina maneh awake dhewe wong telu bali ngumpul ning kene. Syukur-syukur aku bisa aweh saran. Piye dia? Swasti melu nanting. Weruh dia manggut-manggut, Swasti kurang marem. Aja momong tak mantuk, ayo janji. Iya aku janji. Ucape dia gawe mareme aku sak keloron. Karo mulih saurute dalan aku kober njlentrehake gagasanku marang Swasti. Kenya bali kuwi manggut-manggut tandha mangerti. Ayo tak kancani ngadep wong tuamu saiki uga Nio. Ucape semangat. Bener pangiraku. Krungu ceritaku ditambahi Swasti, papa mamaku sakala nyaguhi ngrengkuh dia. Jare meh sisan golekake sedulur aku, anake ontang-anting. Papa dudu wong sugih. Nanging kuwi dudu alesan wegah ngamal. Ngono kandhane. Papa lan mamaku pancen mung bakulan plastik maneka ukuran. Buka toko cilik pinggir dalan, sawetan pasar gede.
Asile lumayan lumintu. Tiba dina sing wis disepakati. Aku wong telu bali nglumpuk ning pondokane Diah. Kanthi kebak penganti-anti tak jlentrehake maksudku arep ngajak dheweke manggon ning omahku. Kalebu kesaguhane wong tuaku mbiyantu ragat kuliahe. Dia ora enggal wangsulan. Sirahe ndingkluk, ketara lagi nenimbang. Kamar malih sepi nyenyet, kaya lagi ana demit liwat. Apuranen yo, aku ngerti karepmu becik. Mung wae terus terang, aku riko yen mengkone mung dadi kemladeyan jroning keluargamu. Ujare, aku ora kaget krungu wangsulane mau. Malah kawit awal wis tak badhe ya bakal ngono kuwi reaksine dia. Aku ngerti banget watak wantune. Ora sebab angkuh, nanging dia pancen dudu tipene wong sing gampang nampa sarwa gratisan. Kowe terlalu perasa, sobat, ucape Swasti. Aku babar pisan ora ragu marang niat becik keluargane Nio. Kepiye wae aku mono nek mung nunut urip dadi gawene liyan. Yen ngono gampang, kowe bisa bantu-bantu mamaku njaga toko. Sautku. Setuju, kuwi nembe adil. Jawabe dia bingar. Dia ora katon rikuh pekewuh melu keluargaku. Dasare pancen lumuh nganggur, ana-ana wae sing dicandak saben dinane. Nyapu lan resik omah ajeg ditandangi, najan ora ana kang kongkon. Saben dielekake mama diwangsuli karo mesem. Kawe cilik aku wis dikulinakake ngene iki. Ora mung kuwi, sak sela-selane jadwal kuliah, dheweke sregep ngrewangi jaga toko. Lupute yo ngampingi mama dadi kasir. Sautara aku kerep ngancani papa kulak dagangan. Saben mama menehi aku wangsaku, dia mesti uga nampa bagian kang padha. Eloke, ora saben diulungi dia keduga nampani. Alus-alusane. Pawewehe mama seminggu kepungkur isih turah. Diwangsuli ngono, mama mung bisa gedhek-gedhek eram. Dening mama, duit mau disimpen diklumpukake kanggo biaya kuliahe dia. Lumrah menawa mama uga papa saya kasok asil-asihe lair turusing batin. Setahun liwat kanthi kebat. Aku Swasti lan dia mung kari ngrampungake skripsi. Kejaba kuwi wiwit tata-tata nyiapake pameran karya akhir minangka ganepe syarat nggayuh gelar sarjana seni. Akhire dina sing paling ditunggu kuwi teka uga. Aku wong telu lulus meh bareng wektune. Esuk umun-umun, bapak ibune dia wis teka ing omahku. Kekarone mangkat saka Mojokerto wingi bengi murih ora telat melu nyekseni wisudane anake. Bapake dia brengkut nyangking gawan dibungkus kerdus. Ora patiya gedhe ning saja abot. Tetara anggone nggawa nganti meyek-meyek kemringet. Mung iki kang bisa tak aturake minangka kenang-kenangan lan bales budi kabecikane engkoh sekeluarga. Ora mingsra karan ya mung gaweane wong desa. Ucape bapake dia sinambi ngetokake patung watu siwa lengen papat saka jeron bungkus. Saking olehe kami tenggengen, papa ora enggal semaur. Endah banget, kaya urip. Kesuwun. Celuluke papa. Sirahe nengklang-nengkleng, ora bosen-bosen njinglengi reca kreasine bapake dia sing ora kalah elok
katanding kelawan patung-patung klasik ing candhi-candhi mahakaryane para seniman pahat jaman kawuri. Kanggoku upacara wisuda dudu bab istimewa, mung sekedar tradisi formal kampus. Kesane datar wae, yen emoh disebut tanpa ninggal tabet. Swasana luwih emosional justru lebar kuwi. Nalika Diah pamit mulih menyang Mojokerto bareng karo wong tuane. Luhe wiwit tumiba nalika ngambung tangane papa. Nuli gilirane mama diruket kenceng. Diah nangis, mama mewek. Papa melu sendelap-sentlup. Emoh kari, bapak ibune Diah uga srikutan ngelap mripate. Aku dhewe kacuku telu wis teles kebes. Aja nglalekake keluargane kene ya, Nak. Ucape Pak Mama pedhot-pedhot. Sumedoting ati tambah wuwuh rikala swasti teka. Wong telu padha rerangkulan keket adeg-adegan tanpa sabawa. Getering dodo awet kadereng seseging napas cukup dadi tandha warsuhing 1000 rasa pangrasa. Aku saiki rila kok ninggal mulih menyang Mojokerto, bisikku. Dia dengengek. Matur nuwun yo, matur nuwun Swasti. Kowe sak kloron bakal terus tak kenang saklawase uripku. Ucape Dia. Wong telu bali rerangkulan. Nganti tekane petukan taksi kang arep ngeterake Dia lan wong tuane menyang terminal. Ing antarane kasedihan lan kelagan sumelip kabagian ing atiku. Dene uripku najan mung satumlik pranyata ana mupangate kanggo liyan. Toleransi ora mung ngenani kerukunan sarta kurmat kinurmatan ing bab apa wae. Sing luwih saka kuwi sumadya lung tinulung lan daya dinayan. Saling memberdayakan istilahe generasi jaman samengko. Samungguh saben wong nyadari sarta nindakake prinsip mau, iba endahe donya iki. Cutha.